San karawitan, Pak. Heeh. Ya wis duwe pacar. Dereng. Kowe iki ngono iki jane mung tak tes. Aku ngerti lek pacarmu ki anake Resi Durna Sang Swatama. Ayo. Ayo. Serapopo iki semangat kok. Heeh. Bu Kesi mbiyen SMP kelas 1 ndek pacar. Ayo. Kuwi kemajuan lek kuwi. Ayo. Ya iki spirit iki semangat. Lek wong pacaran ki cara ning isi utawa ngendi wae aja banget-banget lho Nduk tenan. Lek pripun, Pak? Lho, sing wong rabi wae pegatan pirang-pirang apa nek gur pacaran. Nah, nggih. Mula yen tresnani karo wong lanang iki aja sepenuh hati. Lek pripun? Ya setengah-setengah wae, yen sepenuh hati engko tegese Gusti Allah ora uman. Nah, ngono kuwi. Ya wis, pancen tresno ya tresno ning biasa wae ngono. Pamane kok dadi upamane upama lho, upama kok terus pacarmu selingkuh apa piye, lek keloro-loro ora nemen-nemen. Nah kuwi. Lek cintamu terlalu bruk metutuk, anggere sing lanang selewengan atau selingkuh, walah sampean iso kuru dadak iku. Ayo. Ngangge bawa ya, Nduk? Nggih, Pak. Apa bawane? Sinom lo gendang, Pak. Wah, lah iki coba kaya apa? Kan. Sinom Gundang Rejo, ayo. Lo Gundang Rejo. Ayo, Wahdana, ayo coba. Tak rewangi lara apa? Tak rewangi apa? Lara lopo, Pak. Lara lopo. Lah urung-urung kowe bar tak kandhani lek cinta iki aja 100% malah lara lopo ngono kuwi. Aja eman-eman wong wedok iki sing gembira ria ngono. Wong tresno iki wong jenenge wong pacaran butuhe seneng lek entek-entekane gur lara lopo ya abrak apa. Ambok tuku wae. Kok iso tuku, dituku. Wong tembang kok malah dian. Aku apal karo bakong anggrene anyar mending ngono kuwi. Ayo penak pancen nyawang Wanda karo ngemil walah wis. Iya. Mau teko ya rada telat numpak sepeda motor ya mripate ya tangi turu. Berarti mau ning perjalanan ya turu kita iki. Dhewe mengapal dalane kok Sukarjo Ninjatan saking apale iki ya. Karo merem iso ora. Ya ndak kelangan ngeng. Jebul tresnamu mong lames. Lho, sedih ngono kan malih sampean le nyuwar malih keder malih. Lagi, Pak. Dedek kula. Mula aja terlalu beban. Ngomong pepacarane ora sangge beban, iki santai. Yo. Orang ngira babar pisan. Orang ngira babar pisan. Yen seliramu citreng janji bareng saiki mukti
ati. Hah? Mong dak siya marang aku. Yang rumangsa Di rumah sama Mas Morondono. nono dek nalika tak Gara-gara sare kuwi ngemakne tembang sing apik malah trenyuh-trenyuh kaya ngono. Ndak. Aku lho, malah ngemil malah kesereten ngene. Anggumun karo kowe ngemburu ngene gilingamu nggen weteng apa ora susah ya ngono. Masuk lagi. Iso masuk lagi. Mesakne ora iso lereng gilingane jero ya. Ayo. Nek wesel lho iki. Ya ndak. ora liwat handum selamat wangsi Iki nyat bawane gandengane anu to. Jeneng kula. Pripun, Pak? Gandengane. Paketane napa Senes? Mboten Pak Jani. Oh, iki karyane sinten iki? Aduh kirangan nih Pak. Oh, rong preso. Ya engko Nggih. ditakokke karo anu ya Bu dosen. Nggih. Ah, Bu Muriah ngono. Karo apa Bu Beni ngono takokke ini karyane sinten. Dadi pamane dhewe memakai karya orang lain iki tegese bisa menghargai, menghormati. Kuwi karyane iki, ngoten nggih. Nggih, Pak. Oh iya, ngono. Ayo, percaya apik tenan iki. Ayo. Suarane ya halus, nembang ya berkarakter, bocah ayu, putih. Aku ngemil. Lah ya ngumun kok. Jero ki ora kesel ya. Ayo. Uwange barang iki lho. Apa ono apa ya ora enak. Ayo. Ayo, sake ayo. Ben laran sik Mas ora ketang 10 menit ayo. Ya Nduk, jenang gula diresapi ya Nduk Wanda. Ayo Nggih, berkarakter, Pak. ayo Nggih. sing apik. Ya. Nali
aja ngono aja ngono penonton budaya ngono kuwi nyenggaki ngono kuwi iya ter ya nggone kok ya pas larase kok ya ra blero nggih menika piyayi aja rayong nggih Pak jenengan nggih luar biasa Pak piyayi budaya ngono mbok usul teng Pak Lurah aja setahun pisan wayangane sasi pisan lho Pak sasi pisan ngono daleme Pak Lurah tulisi Lurah Sida Ludes ngono ora oh dana driya dana rasa ki ora lokak saya kebak kok iya Wanda iya alusan iki. Ayo, wah, sindene Arya to iki. Oh, wah wingi nyindene Arya. Ayo. Tanggal 18 ya melu Mas Arya neh. Wanda. Oh nggih, ya wis ngono karo Nduk Umi. Golek ketoke Pak buka amplope kurang tambahi langsung ngono ya. Ayo. Ki pamundhut sore iki ana sing urung dipinangkani iki lho dari sapa ki Mbah Pagi. Nah, minta lagu eling-eling Banyumasan. Wonten bebingahipun sak bawane nggih. Pangkur iki ya. Mbak Laras piye, Mbak? Nah, monggo Mbak, bawane engko sing apa kuwi jenenge sebagai dance kuwi Mbak Tutik. Ayo. Mbak Dian Sastro Wardoyo. Ayo coba kaya apa. Pecahkan saja gelasnya biar ramai. Ayo. Biar mengantuk sampai gaduh. Ayo. Apa aku harus ke laut? Ayo. Ngono kae. Nah, coba. Mbak Laras saking Wonogiri menika garwanipun kadang kula nem Ki Dalang Aang Wiyatmaka. Ayo. Sing asta bedhug kuwi. Ah kuwi, heeh. Ngarepe gondo ngemil. Iya, ngono kuwi. Mas Aang ya. Mang bawani Mbak Laras. Nggih. Raden Arya Werkudara. Siap lho, Tik. Nyata lamun satriya jadi pati wah suarane ya jos pilihan kabeh. Tese rada seret. Wah iya. Suwe ra kanggo seret biasa. Golekno oli. Ha iya. Bar ki muni-muni. Loh, muni-muni piye? Ngonek-ngonekne sapa? Anakmu apa bojomu? Mboten kok. Aja, ora oleh muni-muni sing marake wong wedok iki gampang suarane gerok ya siji nggih ngonek-ngonekne wong lanang, loro nggih misuh. Oh, tenan. Mboten menika nembe baradang pemulihan, Pak. Oh, baradang to sampean? Nggih. Masyaallah. Pun dipresakne? Pun mesakne nggih. Ora iki. Ora piye. Lah ya padha aku ya radang kok ras padha. Aku ya ning dokter cedhak nggonmu kono kae. Ha iya.
Intil-intilku luka. Ah iya. Intil-intil. Bagong kucing sing rowak apa ya? Gedhek sembar jajah yen nganti kereng Pindah pindah kuntur joget lho, Tik. Siap lho, Tik. Iya. dasar satria prawira rama Siap, Tik. Inilah dia penari kita. eling kula eling Awas. gunungane Senapati
saka Mbah Pagi Sirapan ya. Ora apa-apa ngono iya sampai ke bawah nggih. Ayo elok ngene multi talenta ya Mbak Tuti. Heeh, alren apa-apa iso. Nembang apik, joget bergas. Ketoke piyayine kaya ngono anak-anake dadi kabeh kuwi. Wah, dadi apa? Wong. Ngono dak kok takokne dadi jan pinter-pinter kabeh kuwi anak-anake. Lho ngono jenenge nyolong pethek to. Ha iya ngono ya elok tenan. Ya iya. Wong tuwa le nyambut gawe ngono kuwi awan nggih bengi-bengi nggih awan pamrih nggih golek-golekne karo anak nyatane anake ya dadi tenan. Wah iya. Wis melu seneng dhewe dadi kanca ngono kuwi. Ha iya kudu melu marem melu seneng. Luar biasa. Wah iki Mbak Lucy. Waduh Mbak iki ya. Kesuwen le ngenteni iki Mbak Lucy iki jane. Wah. Mboten menapa-menapa. Gilir gumanti menika nggih kersane kathah variasi. Nggih, mergo sak-sak kula diprotes kalih sinden-sinden. Dos pundi? Lah mboten dikek jatah siji-siji nembang utawa joget ngoten Lho kan. nggih kersane adil gitu. Atus ngeten iki wau kula wah ngertos ternyata waduh Mbak Tuti talentanya luar biasa. Talentai udel iki, Mbak. Ah iya, mang jumeneng riyen, Mbak. Wah, ngono kuwi. Lha karo sinau mumpung ketemu karo Mbak Lucy iki dadi sinden-sinden Mandangkara iso piye carane iso hit, iso terkenal, iso laris kaya Mbak Lucy ngono Wah, kuwi. nggih boten. Sedaya niku tasik sami sinau. No? Mas niku sami sinau. Sinau. Nggih. Lek sinau berarti ora mikir dhuwit no. Ya sinau sinambi golek duit. Oh iya. Nggih, Nggih, ngoten tapi niku. tetep belajar. Belajar niku mboten mengenal ilmu nggih, Pak dosen. Nggih, leres. Jadi- Kula nyuwun pengalamane jenengan, Mbak. Selama pandemi niku kegiatane jenengan apa? Wis disaur iki ngevlog, Ngevlog. ngemplok, ngarit. Sembarang niki dilakoni nggih. Nggih selama pandemi pertama nggih ngawula. Biasa wonten Dinas Pariwisata lek enjing. Oh, Mangke nggih. sontene sadean, Latihan apa? Bikang? jeroan. Pae loro, nggih sadean ten pasar. Oh. Lho lek ngono tegese jenengane neng zona aman, mergo sampean PNS ya toh. Tegese walaupun tidak nyinden selama pandemi ning ada pemasukan dari itu. Sira sesinten? Sopir-sopir. Alah mau sembarang tek gasi. Lah sakniki kula ketendang corona yogane pun kuliah kalih. Padha mawon to. Megape ra kur siji megap. Sami Sik toh, mawon. putrane jenengan kok wis kuliah lho. Sampeyan karo Bu Kesi lah sak baraan to. Nggih sak baraan tapi Bu Kesi niku kan riyen tasik betah bujang. Lah kula pun mboten betah. Oh, dadi wis gawatel no ya, Pak ya. Iya wis jelas to ya. Jenengan umur pira rabi iki? 20 saat mau ke 22. Wo, lah semono berarti ya wis kemajon tenan lek kuwi Ya wis nemen to. Walah. Niku timbangane pergaulan bebas kan mending ngoten iku to. Nah, Pertimbangannya pergaulan bebas kan mending ngoten iku ajake nyang sedang rabi ngono. lagi dirungokne sing sik perawan iki, ayo. Umi, Wanda, ndang rabi ae. Timbangane pergaulan gibas kuwi ya. Ayo. Tapi kula riyen mulai sak umur Nduk Umi sampun dilatih memang napa niku sekolah kali bekerja. Oh, jadi Iya. sudah membanting tulang. Sudah tulang terbanting-banting. Waduh, luar biasa. Lho nggih, dadi riyen kula nate critane ngawula wonten Kota Madiun nggih. Nggih. Kula niku ditakleti Pak Wali. Ah, bapakmu kerja apa? Pun sedo, Pak. Terus napa wong tuamu tunggalmu pira sekawan, Pak? Ibu saya janda ngoten. Nek mesak nih. Akhirnya kita kan napa niku nderek napa lewat dunia seni. Nggih. Kowe pernah punya prestasi apa gitu ngaten. Bisa diajukan lamaran wonten Pemkab Madiun. Oh nggih, prestasinya. Prestasinya begitu nggih. ah. Kebetulan Rumen ku asring kula niku tiyang nekat. Tiyang nekat. Jadi bagaimana aku anake wong ora duwe wong desa ben duwe prestasi itu ya apa? Niku kula nderek festival-festival dangdut sampai dugi sejawa Bali riyen. Loh, Zaman riyen. sampean penyanyi dangdut to, Mbak? Dalem Penyanyi dangdut asine. anu ngamen. Loh, dadi saurunge nyindan niku penyanyi dangdut. Iya nyanyi Wah, dangdut. lho berarti Nyanyi roke rock. semuene kae no. Gak katokan. Wah. Nggih mboten dadi kula niku dari dulu pun tertanam dalam hati saya. Seksi itu bukan berarti buka-bukaan.
Kula ngoten. Dados Mas yo kula penyanyi dangdut sing liyane ora katokan ngoten niku. Nggih. Udele dhewe idhok ngoten kula mboten pengaruh. Kula nggawe katok dawa. Oh. Katokan. Heeh. Ning tetep metetet. Anu rada didik. Wah. Lah riyen kan sik langsing kula. Oh iya sik langsing. Urung bledos ngene. Nggih. Oh. Ning piyayi-piyayi kakung ya yen nyawang jenengan, Nggih. malah seneng sing bledos ngene iki. Lah kok ngoten Lah sebabnya? takonono piyayi kakung gitu, Pak. Lah kaya ngono kuwi. Aja kok sing mirsani. Pak Raja Mala ya seneng sing ngono kuwi ya. Soale garwane langsing teng dalem. Sapa mang? Kuwi ya ndebluk kok bojone. Ngono kuwi. Nggih. Nggih. Jadi niku wau makane wah support luar biasa kagem Nduk Umi niki sebagai generasi penerus Kota Ponorogo saged tepang Mas Yoyo kalian Mbak Kesi wis kula nderek bingah. Dadi ben pripun nggih iso ngangkat asmane Kota Reog Ponorogo. Oh, nggih. Kula riyen nate ngawula ten mriki setunggal tahun pinanggih Pak Bupati Nduk mulya gitu. Aja ngaku wong hebat lek ora kowe majukan kotamu sendiri. Ngoten. Ngoten. Dadi aja mengaku orang hebat yen sampean ora iso memajukan kotamu Nggih. sendiri ngono ya. Nggih, leres. Leser. Nggih. Nggih niku wau. Riyen ten mriki niku nggih kula sik pegawai honorer. Dadi niku gaji kula sesasi 70.000. Duh. Mesak Ya, ngene. mesak nih. Terus nyanyi niku dari hotel ke hotel. Loh. Penyanyi diskotik to sampean? Ora tegese dadi kula niku tumut grup band. Dadi setiap manten Chinese itu di hotel-hotel Hotel Merdeka, Hotel Bali niku kula tumut ngoten. Nggih mangan, biaya mangan. Sakek ning luar ate. biasa Nekate perjuangannya. ngoten niku. Mbak, Nggih. tegese sampean rekasane jenengan biyen iki ngunduhe saiki. Amin, pangestunipun. Katane yo mulya, kendaraane yo apik. Apik sampean karo mobil kuwi. Alah, Nggih. jare sapa? Lah jejer nang kono, wah Mbak Lucy sangar mobile. Teko erek. Apik men. Mobil tanggane. Arek-arek bae diesel ora. Nembang Mbak, ya Mbak. Nggih, monggo. Nggih. Nyuwun anu sing lagi hit tenggen Jawa Timur niku lak nika to. Apa? Anu. Ninggal katresnan ngene Waduh. Mbak. Niku maca lho kuwi rotek apa? Mboten napa-napa. Nggih, mboten napa, nggih. Ora masalah. Niku lagi hit teng Jawa Timur nggih. Nggih. Ala jaranan. Jaranan niki pun Nggih. trompete barang niki pun. Weh, Wis sekar gadung pisan ae. sampai bapak aku malah diwarai tutik gak iso-iso. Ngene-ngene gak iso-iso aku. Lah mriku latar belakangnya penari kok. Lah nggih, lah tak ubah ning ngene malah plok-plok ndak iso. Coba malah plak wae lah wis. Gumun aku ya. Lia pengen. Allah pada Jawa cikok bagi dua barang. Apa yo gelem kowe bojo siji bagi loro. Mangga. Nggih, langgam riyin ya, Mbak. Langgam riyin terus yang kedua lagi jaranan. Oh ngoten. Nggih. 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 Jenengan buka celuk. Nangis, yo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalaku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak
pun lo masih. Sik lho Mbak, sik Mbak aja mumpung petok. Iki petokne sik taun ngarep lho dhewe. Nggih. Saiki tak geretke Mbak Tutik ngancani Mbak Wah, Tutik. iki aku diwarai sampai bawah. Iki lek kon goyang loro iki saingan. Lah Mbak sapa jenenge? Mbak Lucy jan kaya Meli Goslo. Mbak Tutik kaya Dian Sastro Warsena. Joko Warsena. Dian Sastro. Lanang po. Nah iki kompak lagi kena jogete padha apike. Lah wingi kae Umi ngetutne Elisa malah mesake dhewe. Iso menggeh-menggeh deh. Lah iki gebak lagi iki. Nah, Dek Umi nggih maju pindah to ya. Heh? Dek Umi nggih maju pindah. Nah niku diajari sampai bawah, Ndek wau njaluk waras sampai bawah. Oh, ya ngono. Ayo ora apa-apa. Ayo. Om, ra apa, Om. Kene yang tengah. Senengane makane kancane. Apa-apa. Kancane dipikirno. Iya. Apa-apa. Nah, ngono. Penak. Saiki penake anu Mbak Lucy tengah no. Sing tinggi panutan dadi cara wong nari wong joget dadi herdere sampean. Kok waduh kasu. Halo sing ngajari. Mas aku asu gede. Dadi apa ke jenenge? Leader. Leader. Kok herder. Iyalah. Ngersakne napa, Pak? Oh sing galakno. Lewung ya, nggih. Oh, lewung nggih. Lewung Hae gitu. Yo ngajen. Niku teles lho Mas ngadape niku nyepepo kat wau lho mboten. Napa? Jumeneng Mbah Kung niku lek mirsani Wah, wayang. nggih. Wis sepuh nyawang jenengan apa mesti mbayangne wis cara kerupuk ya kemremes men to ya. Mangga lewung digarap gedruk kan. Tek duduk. Wale. Duk tek. Oh iya. Nono dina ding. Ayo, mangga. Ya ca, lewung dados. menyebabkan haram di sini. Sampai bawah, ulti Mbak Tuti ra kelar aku. Sampai bawah. Lah umi makan ning dhuwur ora iso medhun kok. Aku lho yo nyangsang ning dhuwur ra iso medhun. Yuk.